Sugeng Rawuh. Aditara salajengipun tari Bujang Ganong. Sumangga katuraken. Malih ngaturaken Sugeng Rawuh kagem para sedherek ingkang sampun rawuh. Kula aturaken Sugeng Lenggah Sugeng Mirsani saking grup Kru Dono Kiliwat. Monggo tari Bujang Ganong lecak. Ayo gar butuh nala solah musik gagah pitokso kuwi. Wes layong ngono to. Boshoy Broto Alpai Dono Kliwon Kru Dono Kliwon Lại thật là Looms Looms
ngono lho. Ayo, pengganong atraksi jatuh dari terop. Hei. Kuwi gane sapa? Gane sapa kuwi? Heh. Demenanmu nang kene iki. Polahmu turut kono. Sing nang anu kae. Heeh. Nah, jare nek ilang lho. Nah, omahnya apa to, Yu? Cencang ae. Iki lho Mas iki Mas. Betomi. Ayo to Bu tepuk tangan iki mana? Nah, yo ngono lho. Kok sih? Jane enek kene iki dulurku kabeh. Lah iso kok. Lah. Oh kuwi. Masa Masa Cek cok cok cek cok. balik medal Dik ya. Ayo. Jane kene iki nganu. Pagone jan penak ning kene iki. So munggah medun lempah. Iso. Heeh. Ya iki mau alhamdulillah Dik ya. Heeh. Dhewe sak rombongan Krudana Kliwon Ditimbali rawuh ten rawuh ning desa Galuh. Galuh. Heeh.
acaranipun nggih sunatane Mas Pundi si sunatan. Arjuna nggih. Nggih. Tiange pundi tiange? Ha rene sik. Rene le. Mriki Mas. Nah. Ora apa-apa. Wis mari to iki. Pun garing dereng. Wis mari wis mekrok adek iki mau. Wis mekrok. Nah ngono kuwi. Ya alhamdulillah Dek ya. Nggih. Iki mau ning acarane Mas Arjuna. Sunatan iki mau. Sunatan. Ya, tur barengi dhewe ya acara Bulan 1 Muharram. heeh 1 Muharram. Dek dongake Dek kanggo Mas Mas Arjuna. Arjuna. Nang ndi kene? Kelas pinten? Kelas 7. Amin. Tanggap neryok insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di kolakot dakarobil ungsa. Mudah-mudahan ponaan kula putulang galuh mugi karom Amin. sasi suro mugi-mugi tebih saking bodho rencana. Amin. Benjing idam-idaman bu ingkang pae dados lare ingkang soleh lan solehah fi dunya wal akhirah. Amin. Ina sholati wa nusuki Wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Oh, temene aku nyambut gawe kanggo donyane lan ibadah kanggo akhirate. amin. Gondel si kenceng marang Allah Subhanahu wa taala sifate Allah Rahman lan Rahim Allah Maha Pengasih. Manut jejake Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Tolong alih mugi-mugi putu kula sing galuh dados lare ingkang soleh lan solihah. Amin. Dingenger yang sepuhipun kalih mugi-mugi benjing dipapakake wonten jaman kasuwargane Allah Subhanahu jannah widodari 72 ayu-ayu milya. Widodari 72 ayu-ayu milya. Kaya ngono kuwi. Loro 50. Ya ora ngono kuwi konsepe Adek Koso. Biasanya mitu 5. Ya Dek ya alhamdulillah iki mau wis didongake kalih Pak D nggih dulurku dhewe saka Sumber Agung nggih. Nah, mugi-mugi apa ingkang dados kepinginane Dek Arjuna nggih mugi-mugi kasembadan lantaran dongane mbae mau. Nggih. Allahumma amin. Wes ngono tok iki mau ya ora lali dongake kanggo masyarakat kene Dek iki mau. Kersane Sehat walafiat, lancar rezekinipun. Ndang nanggap riok neh. Ya urung. Piye? Lho masamu nek urung panen ya urung nanggap riok wong kene iki kok. Pentene panen. Iso. Tandurane opo? Nah, wong kene iki mayoritas petani Dik kene iki. Petani. Heeh, didongake muga-muga panenane nggih oke. Seger. Heeh sing Tanine sukses nandur berambang gede-gede. Sekilo 35.000. 35.000. Winine swidak 5.000. Lho tombokno kuwi kok. Kene ditandur ya wis lemu-lemu. Heeh. Berhasil iso ngundang awakmu karo Ayo awakmu. alhamdulillah ngono Mak Di ya. Allahumma aminono to Bu kowe jan wis dinehi tontonan gratis ngamini wegah. Kita siang iki. Heeh, nggih Dik nggih. Semoga-moga dadi anak ingkang sakinah, kok sakinah. Solehah ya. Berbakti kepada kedua orang tua, nusa dan agama. Oke? Amin. Wes, oke, salaman karo bapak ibu kae. Nah, Duitku nyawer. ya apa koso. Nah, wes Pangestune. Jan. Nemen, mending kaya cilik aku mbiyen ya ngono kuwi. Mosok ya ngono. Heeh. Ya meneng ae ngono. Ya menenge ngono kuwi. Isih. Ayo iki mau dilanjut Dek. Oh ya iki rekan dah. Wayahmu iki. Oke. Heeh. Aku tak ngaso sak wentara ya to. Geti kowe. Nah, Monggo Mas. Orang tak malan.